Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nanti. Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya. Padhararja sak praptamu Bathara Guru. Om Mastu nama Sidam Sekaring Bawuna Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya nala garing ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Pukulun. Ya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun Pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, Pukulun. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong Pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lha kuwi modian ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh nggih, Pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih Pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra di muka mawon? Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggonku kuwi kawah Candra di muka iki papan neraka lho, Gong. Kowe ya aja ora mati kok. Bagong pangestu ulun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen dika lenggah. Pukulun, iya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sak cepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir? Wis gak omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair tata batin aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manik Maya.
Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong, lan aku saiki mapan ana ing kene iki, jane aku rak ming nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane ning Kayangan. Hah. Mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adikku Manikmaya ning Pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Nang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi kula mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka Kayangan, mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa, wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka Kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh, tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa, nuwun pangapunten. Kakang Semar, tasih wonten kagol kageling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Wonten ing Bali Martya Kundha Manik aglar sangganing para Jawata, para widodara-widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kalian pernatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke boten purun nyembah, boten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo soting Manikmaya. Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru. Menawi titah setunggal menika
purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejame namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun prisani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen ngandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi Kajeng Dewa Ndaru Tuwin Jaya Ndaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lair pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewa Ndaru, ora nganggo kayu Jaya Ndaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengkon nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Ada, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika, wah. Malah dinggo. Ngene mawon Pukulun. Nek Pukulun nyuwun syarat srana. Bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan? Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani wis tak tegor. Pamane meng milike dewa. Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani-wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, Tereng padha suaramu, Tereng. Mbah, ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa.
apa kita ora wedi lawan para Jawata. Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candra-Dimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candra-Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangpan ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ha ta? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep tok bleh sakaremu, arep tok keleti sakaremu, arep tok tongseng sakaremu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengah-bengah ora. Sapenake dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Ndaru, Jaya Ndaru, rawe lantas malang kaputung. Kita wani karo panjenengan ulun sing tak wedeni apamu. Ayo ning endi papane wong neter kadigdayan. Dikrubut para dewa cemplungan ning Kawah Candra-Dimuka. Siap ayo, ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani regane. Ngapa ya, Mir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Ha kok dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Ha kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Ndaru, Jaya Ndaru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung, santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Orang yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandangono. Nala garing aja ngewangi, Petruk aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane nang ndi-ndi.
Kowe rasane ndi-ndi, Reng? Ya. Petruk rasane ndi-ndi? Ya. Aku tak mangkat methuke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rong bis e. Kemanggemu mengijen aku. Ora aku yang nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, sekono ngali. Wis ya, Truk? Ya. Iya, Pak. Heeh. Iya, Reng. Ya, sing ati-ati kono. Seneng aku duwe adi sing kowe ngomong apa ya ora dong. Pareng nggih, Pak? Iya sing ati-ati. Wis, lenggah sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok ngonangi kok. Ngopo, Reng? Ora kok. Ora ya kowe iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo nggo kesibukan kok, Truk. Kesibukan dengkulmu melocot kuwi ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ora, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati, Bagong. Pethoke aja kuwatir, Mir. Kok netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun, arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok dadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng ndak sawang Bagong saya adoh medhun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning Balumbang. Bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong Nalagareng apa kowe ora ngeman karo adimu Nalagareng? Susule.